Awit pangandikan saking Kadang Klanem kaleres menika wonten dinas pariwisata lan kabudayan saking pemerintah daerah Kabupaten Boyolali ugi nderek remen awit kula lan panjenengan sadaya wonten ing dalu menika kala wau saged ngening-ning sedaya tetilaranipun sawargi Raden Ngabei Yasa Dipuro Pujangga Dalem Karaton Surakarta Adiningrat. No, ngasa estu mugi-mugi pepanggihan menika mangke saged lumintu awit menika panci nguri-uri babagan kabudayan Jawi ingkang sesumber saking Karaton Dalem Surakarta. Awit perlu kula aturaken bilih negari monco menika sami ngangsu kawruh kabudayan Jawi ingkang saking sesumber saking Karaton Surakarta Adiningrat no saking Walandi saking Australia no kathah sak ingkang nderek sinau babagan kabudayan Jawi kula menawa nate wonten sungsang ngono kula rak katelah wonten mriki no Pak Kaji Kungkum wonten kula remen Kungkum wonten mriki menika kaleres menika wonten saking piantun mancanegari liwat. Lajeng kanca-kanca, ning London. Piyambakipun mandhar matur, "Nuwun sewu Mas Derek Langkung." Lah, dipun kaya ngoten niku. Piantun manca kemawon kula panjenengan lenggah Derek Langkung. Nah, mila panyakrabawa menika nek saged aja suudon, kusudon kuwi apik. Kasunyatan ya saya saestu. Mulawet saking menika sumangga ingkang rawuh wonten ing dalem menika mugi-mugi awit palilah dalem Allah Subhanahu wa taala lumantar leluhur dalem saking Karaton Dalem Surakarta Adiningrat menika mangke saestu saged meluluri babagan kabudayan Jawi. Nek kala wau pangandikanipun Kanjeng Pur, nek Kanjeng Pur mawi Ngayogyakarta lha menika manunggiling Karaton Dalem Surakarta lan Ngayogyakarta ben samsaya tentrem ayem kawulane. Amin. Monggo Mas Pur menika kula oh, serepek gentos nggih monggo.